Aku ranyongko tahun baruan tak boleh cari newingi mulian siap boleh kok panjalian yo wis ra popo diterima wae apa anane pancen ngene dalane los no wae tirakate aku orang yang kok mari ngene pindahan-pindahan nang kene campur bareng karo kanca aku ngapain dengan di, aku atus dengan di, aku turun dengan di wes kafe pergi kau imawon. Saat tenane awakku loro, angin aku mencoba rapopo. Saat Salu ala Nabi Muhammad. Lamas a'yuni yawma. Kunta rahiman hadiyan wa mu'alliman yabki alayka yawmanka namakiyan kunta rahiman hadiyan wa mu'alliman yabki alayka yawmanka namakiyan ala ya rasulallah rasulallah rasul Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.